kaos itu kita dia cek aja macam mana aplikasi bebok kaiso. Niku pak saya ini. Tentang ngerti jenenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Le dalem. Umurmu wis pira? Umur kula niki sekawan dasa 7 tahun Kanjeng Nabi. Gurung rapi dereng. Aku kuwatir nek kematian. Apa-apa karapi. Kula kuwatos boten sakit ilmu niki. Ana Nabi Daud. Kowe gelem tak duduhi ilmune sugih. Ora kok ngingoni bojo siji. Masih ngingoni bojo papat gak kangelan, tapi niki boten sponsor wayuh lho. Kalau ni kula digonggong ngaji, ni kula mboten ngaji. Ngomong pokoke bisa ngomong, ya ngomong. Terus pundi Kanjeng Nabi ngelmune suki. Ini. Awakmu apal surat Ikhlas. Alhamdulillah Kanjeng Nabi apal. Sholat Ikhlas itu pokoknya itu amal nong. Cukup kandung ini bojo siji. Caranya Kanjeng Nabi. Sholat Ikhlas itu wajabin papat podo karo maca Quran Jakarta. Tapi mboten kula tuduh nolah siani mek jubri aneh dong. Awamu apa? Surat Iza Jaa Nasrullah. Apa Kanjeng Nabi? Nyekel surat luru iku pokoknya iku amalnya. Wis cukup ngingoni puji luru. Gue rahasia ini buatan gue jujur dong. Awakmu apal? Surat Iza Zilzilatil Ardi Zilzala. Apal kan? Iku kok amalnya. Belum surat iki wis cukup jika ngingoni puji luru. Awakmu apal surat kulia ayyuhal kafirun nggih apal kanjeng Nabi. Surat papat iki kok amal. No Gusti Allah maringi kejembaran awakmu gak kangelan iso ngingoni bojo papat. Iki nek jenengan mesti takon lah gegere ya napa lho. Sanganane kok kembakas kitab lho ngoten titik-titik kula kembakas kitab kitab jenenge Fadhilul Quran. Para hadirin mulane kula kali panjenengan iki sekecoh umpama pinarak wonten sak ngandhape para kiai. Kula yakin ageng barokahipun. Ngeten. Kulo tak cerita. Kulo wau Gus Abdul Qayyum ngendikaken torekote Imam Suhrawardi. Kulo niki mboten kok torekot. Kulo nate dipun dawuhi kiai. Lho, penake kembul kiai. Bab nopo? Diparingi iso ngawerui barang sing durung teko malah wong Jawa ning ngarani niku sak jroning winarah sithik peningali kula apal dungane ngenten bismillahirrahmanirrahim Allahumma
yasa midu yadak hailuten lahuten dairohut mahin kaitof halut. Tapi niku garu mana nih kula ya. Kok lut-lut tok niku yo napa ngono. Cuma enten sing jelas. Allahumma kshif qalbi minal ghaflati wa 'allimni ma lam akun a'lamu bihi wa bayyin li ma usila bihi anhu la ilaha illa huwa la ma'budah siwahu. Niku kula aturaken dhateng ulama sepuh kula angsal donga ngenten ta. Ditolak. Aja kok lakoni. Wong roh sak jroning winarah iku gak enak le. Ku munda-mundane ana tamu teko kok congklok. Sampai teko mriki jenenge patos nomer nggih ora. Untunge jejer ulama niku ngoten. Emeh kula pasani. Kok kira-kira pun kula pasani ngoten mboten perlu lungguh ten podium ngeten niki mboten ana. Nyongklok wong mawon ngoten wis enak. Sanes torekot sing kula aturaken tapi niki Fatihah kedah nyangkut dateng Mbah Imam Suhrawati. Insyaallah bakal diparingi roh apa-apa sing kadadean. Lah nek ngoten penak. Ana wong nyalono bupati moro, sampean gak dadi ngoten malian. Kyai masih mboten dadi kula niki iso takotan panjenengan. Kyai iku anjane sik tak enteni lho ngoten. Dadi enten mboten penake. Alhamdulillah. Didawi kaya ngoten kula mundur. Nah, iki sing critane Imam Suhrawati. Tapi jane ulama teng tanah Jawa niki kathah ulama-ulama niku sing macem-macem lampahe. Luwih sewu. Iki kula nyeritaken Mbah Kiai Khalil Bangkalan. Mbah Kiai Khalil Bangkalan niku langgare niku imamane tiga. Napa ni? Lawangi tiga. Ngadep ngilen, ngadep ngaler, ngadep ngidul. Iku kula tangger-tangger. Ini tiang-tiang sepuh. Wong imaman kok ana lawangi telu. Ha iku mbek ngimami ngono lawangi dibuka iso tolak-toleh. Ibae ngeten. Zaman penjajah. Mbah Kiai Khalil niku oleh berjuang belani rakyat niki total. Usume rakyat pundi-pundi niku kekirangan pangan tapi Madura. Barokai Mbah Kiai Khalil gak ono wong kekurangan pangan. Sebab Mbah Kiai Khalil niku beninjing bengok-bengok. Dulur-dulur monggo nglumpuk mriki sing kober sembahyang kula jak sembahyang dene sing mboten kober pokoke sampean teko kula mungkin wiritan dene sing kober kula jak wiritan sampean wiritan dene mboten kober sampean menentok pokoke teko niku sak teruse. Areng pun Mbah Kiai Khalil niku angsale wiritan selesai. Sajadah niku dikebutaken. Dhuwit ngene maman niku jamane dhuwit kricik, dhuwit putih. Klumbrukan. Wong-wong niku diwelasi kabeh. Masih sing sembahyang, masih sing wiritan, masih sing gak. Sing butuh dhuwit sampai nyampe diwi tapi aja sampai suloyo. Nek keluarga sampai situ ya ngapa situ ae.
Nek keluarga sampai luru yo ngape o luru ai. Nek keluarga sampai 10 ngape o 10. Luwun jenengane wong lu duwe klumbrukan. Insyaallah nggih padha kali kula lho ngoten kene. Nek gak nyulayani kok kurang lega. Ana sing keluargane cicit niku kopiah dibuka dibeki. Nggih. Ana sing keluargane 10 niku cicit nrimani njupuk mek cicit diatesa. Subhanallah. Bareng wangsul ten griya masih diadai kopiah nggo omah dibuka ya tetep situk polane keluargane mek situk lho ngoten. Masih jika situk niku pokoke keluargane 10 ten sak niki digrayahi ya tetep 10. Nah, tapi nek kula kali panjenengan dudung dhuwit kok kaya ngoten. Durung tandang wis melarat dhisik niku jan-jan. Ora rawuh sing kami nulya. Areng wong Madura niku mboten enten sing kekurangan pangan karo londo niku diselidiki. Diselidiki apa sebabe? Jawabe barokahe kiai Mbah Yai Khalil polahane saben esuk dundung dhuwit cukup digawe mangan sedina. Londo penjajah. Ruh kaya ngoten iku dianggep nyaingi kekuatane londo. Mbah Yai Khalil parane karo londo. Pak, apa? Sampean jadi jendem duit. Apa sampean nyitak duit? Iya. Endi citakane lambe. Tibake lambe niku citakane duit. Lah coba kula mriki mboten ngomong lambe kula gak ngarah ngaji meberkat. Jadi bayi kita ini duit. Penyanyi mawon kaki lemune lambe ini ya kalian bayaran dengan. Oh tiba lambe ini gue ya penting dengan dengan. Melani kula niki masih keren-keren yang ngomong aja. Melani nggak tuh izin bagi kencengan ini. Ada hadirin? Londo di kandani kau yang ngoten cita ini duit ni kula lambe. Ngoten. Wah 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 wah. Kemanten tepak guyon ngeten. Wing. Kula nek kaget eling kemanten ngeten kadang-kadang kemanten 34 sing janging duwe anak dhisik iku sing sapa. Lha nek kula iso mbadhe. Lha ya wong kabeh iku nggawa kembang melati. Pokoke sing memel ya iku sing gris duwe badhe. Babar, sauni-unine. Eh, kaya ngoten iku lho Mbah Yai Khalil niku dicekel karo londo. Dilebokno tahanan. Mbah Yai Khalil dilebokno tahanan. Kita ini jero tahanan. Tapi sak beni Yai Khalil tetep sembahyang duka nggo langgare sing imamane ana pintune telu. Ben iso tetep Mbah Yai Khalil dundum dhuwit. Loh, kok jero tahanan lho kok ober dundum dhuwit. Lah kula panjenengan sing cul-culan kok gak kober dundum dhuwit. Apa jola ali ngono gak. Lah bengi-bengi dhewe ngono. Pun bareng kaya ngoten enten sing lapor. Mbah niku teng jero tahanan. Tapi nek injing tetep dunjuk duit. Nggih. Diinjing teng tahanan niku nggih enten. Diparani teng musala niku dunjuk duit niku nggih enten. Lho londo niku lho sempat mriru. Iki sing Mbah Khalil temen niku sing endi? Engko iki tak cekel wong kok ana wis ana. Lah nek tak gembulno rono ya nek gak tambah akeh. Bingung dhewe londo. Lho, akibate bingung niku lho. Londo niku wetenge beg-beg. Dodone sesek.